katututan lamun mangsa prawira digdaya Runanggono magawe gelari rawang-wang ngaglanger kancang ora bangling Patih Ngastina Patih Gandamana wong mulang sarak ora tau dituturi karo gerangamu kowe bayi wingi sore ora nganggo tata krama karo Patih Ngastina Patih Gandamana harimbo ana dawuh mapa Patih Gandamana wanter ngendikaning Sang Prabu Pandhu Dewayana yen ora bakal tedhak ana ing negara Pringgandani yen durung cetha apa wigatine Ratu Gustimu Prabu Trembuku ngrawuhake barang pepundhenku Sang Prabu Pandhu Dewayana pancen tak jarap aku ora ngerti wigatine ingkang luwih wigati dina samengko kanthi pancatan iki aku iso njajal karo kasektening wong-wong Ngastina yen kasektening wong Ngastina kalah karo kasektening anak Prabu Trembuku aku mboyong Prabu Pandhu Sarana aku bisa bedah negara Ngastina apa ora bakal tumplak punjen jinundul puyuh pengalembaning Kanjeng Rama marang anake lanang Raden Arimbo kula kang sangka kuwi Patih Gandamana ora usah dadi palanging Arimbo dina saiki kuwi semingkira saka papan kene mumpung durung gilang-gilangku andamu dadi bathang kagat risang kapirang uli nangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana dosumlain rat gelag-gelag manus maning jajalan pancen ora kena dikandhani ing atase kowe iki anake Prabu Trembuku utawa pambegane bumi karo langit karo wong tuamu Harimbo yen pancen kowe arep jajal kanthi asaning Patih Gandamana ora sah tida-tida matna sastra jendramu atekan aji jaya kawijayanmu aja tumpang sok lumatek aji jaya kawijayan kowe iso nyirnake Patih Ngastina malah aku matur nuwun karo kowe dene kowe iso nyiwargake marang Patih Gandamana kerep tugel janggang parat ya